Kosong kan gaya nek kono aku mah. Kok nyegur. Di terus kosong. Terus ya. Oh. Ya, nek udah deh aneh.
ke parkir ndi? Nang kono. Kono. Kabule iku nek kiringan kene mbek Riyon. Ora ngerti kok. Cawete ndak to ya? Jadi mana nak order? Oke ya. Oke. Ayo lah. Oh, bahaya. Kilo nggak do kopi. Pernah nikah KKL kamar dia. Iki mbek kono cek. Bisa turun-turun lagi. Yo. Lagi dhuwur. Ora nyemplung ra lego. Kayak karo aja. Oh iya. Kayak raya nang. Mantan iki sapa? Masa cek-cek koso tentang kowe. Ya tak mono kok yo nang. Tapi satu ora iso lho. Layak ya. Ih, pakai aku enggak ada. Para cek kesel. Plastik mau dirampung iki. Heeh. Nyatis. Wah, mau kemana kok keselet ya. Migo. Apane gone? Ora kepanjang tekan pikiran. Ayo durung. Ata ndak kono pol, kopol. Ora ana wis sepi mau mejone. Ana om mandan ning karep mbek om. Apa ya? Takon teko kopi ya. Enggak mah. Nya Mas, cucu Mas. Gimana nangis? Ternyata penempatannya boleh spare part. Heeh. Ono ya, Mas. Gila.
Wis, kagemen. Kilo.
Dene nggo cincin alasane ning ki lho mejo belajar gedebus aku ngono. Paling yo ilang aku ngono. Untung ora anda iki. Ndene bengono yo. Adane ya. Kadane kan aku paling renang. Lho tak oplok-oplok kabeh kok kopiak kopi ora. Dewane ngene ya, Dik. Tak leleluke ning ember makanya. Ya, apa iso? Kayak kaya kuwi balone kuwi. Bakso keset, Mbak. Potong-potong nek ngono jebule iki nek tae yo nanat nanti. Bakso keset. Keset kan lebih mana kita keset. Halo satu, tik lo. Bandungan pancen kondang sedape malam minggu arum dalu golek pasangan kepengin mrono nuruti karepe ati aku bingung kepiye anggonku nglakoni pancen larang sedap malam pasar Bandungan aku pengen jajan gatot ngenyang ra gelem tenanan cocok aku bingung rasane kok dadi linglung sedap malam buka dasar aneh ngarep warung lamune warung kurang padang jenenge warung remang-remang jogetan tetembangan jajanane kembang sedap malam oh Bandungan aku kelingan oh Bandungan ya mung kanggo hiburan oh Bandungan
gatot kelingan Oh Bandungan ayo mung kanggo hiburan Bandungan pancen kondang sedape malam malam minggu arom dalu golek pasangan aku pengen mrono nuruti karepe ati aku bingung kepiye nggonku nglakoni pancen larang sedap malam pasaran Bandungan aku pengen jajan aku ngenyang ra gelem tenanan oh aku bingung rasane kok dadi linglung sedap malam buka dasar ning